Manten sing pirang-pirang iki didu wae. Ning syarate wong tuane aja nganti padha melu-melu. Sapa sing menang dhewe ya kuwi sing dadi mantune Janaka. Ah, Antasena ora wani tak gecek dasmu. Iki Lesmana karo Setyaka mingkari sapa sing tekaning pati. Wo, kramasi epek-epek legane atiku. Mungsamu sing saiki ora enteng ning abot. Mangsa kula lah kena Antasena ngono kok. Kowe iso ngalahke Antasena tumrap aku ora kok kembiar anakku dhewe ning sasat iso njara langit. Aduh. Kowe tak cunduki Sekar Wijaya Kesuma, kowe ora ngrasake lara lan ora iso tekaning pati Setyaka. Antasena, Kakang Setyaka piye? Sisihna rasa pasduluran. Neng kene iki sayembara. Kowe kan aku kudu dadi mungsuh. Sapa yang menang ngukup Dewi Janakawati? Ya, aku mengari manut. Nek neng apa-apa aja nyalahke Antasena. Ayo, coba neng kene Cah Bagus. Ning kula wau kok curiga. Lho piye? Sinuwun Ndarawati kok sabiyantu. Kula wau mestakane Ndara Setyaka niku didemek Sinuwun Ndarawati Bu wonten kula sepadohan. Lah kok dadi Ndara Setyaka dadi ampuh iki gila-gila digdaya sekti kalintang jayaning perang. Nuwun sewu, Kak. Aja mati aku. Mati aku lho. Antasena aku culno. Kowe karo aku mesti kalah. Mau tak pasrahi Janakawati ora gelem ning pilih nantang karo aku. Ya wis saiki diseksekke nek kowe kalah karo aku.